Pasir kabu. Alon-alon. Kabin tani. Ulah makule cepat. Cepet mulu mantap. Apa kesel? Kesel long. Ulah cepet mantar. Tanggane do duwe pit montor apik-apik. Aku gur nyanti-nyanti mlaku. Ya wis sabar sik. Untuk pit montor ki yo ora sithik. Kredit yo keneng. Iya wis sik, ringkas wis to. Tenan lho tukoke. Iya iya. Awas nek ora ditukoke. Iya. Duh iya. Sane gampang kok iki lho duit sak mono. Ben gedang. Iki gedang wedi-wedi. Masa arep tuku pin montor yo adol gedang. Ngene lho. Waras ora. Wong kok ya ini rung tangi. Gawai. Mbok tangi lho, Pak. Kesalahan kok. Yo. Uji ngantuk kosok aku. Tangi apa-apa lho. Yo. Esok-esok ngopo-ngopo ngombai mepeni nyapu masak bojone gurgayane turu tangi-tangi gurgay kopi nongkrong main HP. Apa tak bukan mau demi melai ngopi-ngopi sih ya meraih lorone hati beda, beda ya, benen dewe kopi itu aja nak kepit motor wae. Tok tet kan dia iki. Nang sawah wae iki. Ketahe wis wayahe panen. Angkat ta. Panen mbokmu. Iso tuku pit motor wis pokoke. Telepon juragane sih wae iki. Halo juragan. Weh, sugeng enjang iki. Niki parine kula sampun panen iki. Lepon iki, lek digasken, losdal pokoke. Monggo. Oh, nggih, nggih, siap. Mangke nggih, oh, siap nggih, nggih. Matur nuwun. Alhamdulillah. Wong ki nek gelem usaha, kuwi mesti eneng hasilnya. Ayo tuku pin mbokmu. Mangkat. Di dawa. Oh, itu ngendi iki? Senang iki Mas Bu. Bu. Apa, Pak? Wes seneng to, pokoke wes.
Dana apa ini lho? Ayus pokoknya. Nyo. Itu siapa ya pak? Ya pengen tak bu. Tenan. Iya tak. Cocok ya gua aku ya. Gede, jawa. Mantep. Atau lu ya pak? Iya kodoh-kodoh. Masih tukok ke. Halo strukku kabeh. Matur nuwun sanget yo. Sampun nonton video Uul Gayem. Aja lali yo, subscribe. Like, komen nang sore iki. Matur nuwun.